Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolo-bolo asakum. Kali ini saya dari arah Oriantoro bolo. Arep menuju spot nyore sing syahdu banget. Ngarep iya no pertigaan. Di belok kanan. Nah, gini gila. Gini kan Karamba apa-apa gini kira gini gila. Ki lurus terus. Sahdu banget bolo, kalau pemandangannya indah banget. Aku mau beli apa kendaraan ini so tekan maju kono. Ning parkir iki do ning warung manunggal gitu. Kanan jalan. Iki ya warungnya recommended bolo. Aku seneng mek panganan iki gini. Jadi nilane iki sih nila segar. Jalannya rada grunjal-grunjal bolo. Iki samping kanane spot pelataran gula bolo. Kanane spot pelataran, terus kanane meneh kuwi spot Mbah Kotang. Iki banyune wis surut iki. Waduh aja kalau wis ditanduri karo petani-petani, ditanduri jagung, ya ditanduri suket nggo pakan ternak juga. Iki mobil kono guys do nyore bolo. Pokoknya ini sahdu banget bolo. Rene lo pemandangan indah banget. Iso ndelok sunset to mone. Ngene ya bolo, wis gas ke wae iki. Wis meh tekan gone golek nggon parkir sing penak. Ngene ya bolo. Kilo pemandangannya sunset anu apa kuwi keluarga sak keluarga lagi mancing kira spot gue mancing juga kalau tuh mantep tau kinggo parkir perahu nelayan karo neng Karamba kono kae pokoknya sahdu siang gitu loh tanggas ki nyore neng kene iki pokoknya. Bolo nyepot sore iki nggo wisata nyore bolo spot nyore iki. Ki neng spote kono ke Mbah Kotang. Kene iki spot cedak rumah makan apa sih? Rumah makan apa? Manunggal. Nah, ini nggo nyore. Nah, sahdu banget. Sing kono ke spot Mbah Giri. Ya. Spot Mbah Giri. Kono kae rumah makan Manunggal. Ada. Kono kae spot legendaris. Mbah No. Spot pelataran. Spot legendaris. Gitu. Kayak enek sing mecak. Kono spot batangan. Aduh banget. Iki nek sing mecak iki, ndak iwak iki. Aduh. Kayak pelataran indah.